Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore bos iki nggone nopek karo soge iki. Golek apa to nek iki? Golek kopi. Golek kopi bos lho bos. Kopi karo soge kuwi kolam iwak kuwi. Iki patah iki. Wis nyantai sore sawi rata cangkruk nek kene. Kalau minggu bener gua ada yang gue. Man kuwi kencan di pacar ora di pacar de bluk nang omah. Golek. Golek ning ndi to golek kok. Larang kok. Kok Wis sampai bukaan wis sampah kuwi kok bukae kuwi. Menawa golek bojo angel dilah. Piye ya iki? Piye ndang oleh bojo ki piye? Betah, bener toh. Golek no ndang bojo. Golek bojo ta piye? Awakmu. Ya. Kowe kuwi lho. Ya aku. Sikil papat ra apa-apa. Lah sikil papat gak apa. Awak ya apa ya? Ya, jaran gak apa-apa, Pak. Pokoknya aja muni ngah. Ya kuwi lho. Wae nek nuna ngono. Piye? Lek bojo kok uangane sawar. Tapi kan jari gak Apa oleh nih? melangkai. Langkai sapa? Masmu Ya to. ora. Toblok wis bar kok. Rabi kok. Tomblos rabi pegatan diganti aku sing urung kok. Sejomblo. Ngerti ya? Ya apa sing pokoknya aja muni mbek. Mosok ning anake Tino. Ya anak itu ya apa. Dewe mesti anak itu kaya lombok numpang tahu lho wis. Anake Tino wis Gedine ra iki lho. Dalan iki gak sedeng opo iki. gawedi rausan. Tapi gurih ya ini. Urip Larang-larang di gurih. Lah katanya bang numpai ya ambune ya badak ki sing lanang. Parfum to. Sing edok Itu status rabi ngono lho, Bin. ngono apa ya? Ki arep pelamaran karo anake Tino. Wah, judo ya. Ya judul Judo lah kena semono. aja bahaya anake Tino. Bahaya piye to? Wong anak dino ya wedok ora nyakot. Gak golek liyane. Kalau milih tapi ya aja milih. Gak milih aku moh aja kuwi. Lah nyapa? Wis aja Nek bahaya. rabi judomu lho. Bisa milih tapi gak oleh milih awakmu. Aja bahaya wong-wong. Bahaya piye to? Ngeri bae aja anake Tino, Bos. Lho. Yo kabeh berusaha mencari. Ya yang percaya terbaik. ki ya liyane aja kuwi Cari ngono yang lho. terbaik. Lah kuwi lho. Apa Kapitri? Do Lho. setak aku golek sing wong biasa yo, aja wong tok biang-biang yo. Aku wong waras e. Masa om waras. Waras sih aku ngawur e. Parah. Waras penggane ning warunge utang tok. Ya toblok iki gelem berat. Karo-karo toblok ibu wong jedonge sing ngopi kosok. Kok Untuk sing ngopi. Ngene lur kok dilanjutne lur. Ya lur iki wis teko Mas. Patah. Udah mandi apa belum? Udah. Oh, belum. Wis nyantai karo Patah wis ngopi nyantruk wis. Acarane apa iki? Carane video Ben. Oh, video ya. Cara video. Moga-moga cepat sukses ya videone. Piye to padha ra ruwe kosok. Gak sukses piye? Ah, Ngono kok donga. cepet sukses ya. Iya, menawa kok Menawa apa? Menawa. delokan gunung sak bal poro kowe kok. Amin. Ngono lho bos iki gelas sodik beweh ning kono kaya karena Iya tak lecet. Iki masih rene. Toblok gua paling karo bos toblok wis penting aku wis karo sutik ning kene bos iki karo Nopi karo Mas apa ke? Ta? Sing anu nang kamera. Coba aku lan. Lah padha laline yo wis to lali padha jenenge lali Mas Saipul. Mas Saipul dari Jogja Oh, Jogja tuh. Iya. Kene Banteng. Oh, Ronan bos. Padha ora wis. Ojo ngono bos iki lho. Dadi bos. Kok tas dhewe rarul. Kok Ronan tuh padha Ronane padha.
Tah, lo tah, dipanggil Mas Nopi lo. Wis apa purung? Iqbal jare. Si kuwe kok. Iqbal bener ganti. Oh iya. Bos. Loh. Mas. Atus, Bro. Iqbal mandi. Panyanya nang dia. Suara Masmu paling mirip dapat hadiah emas batangan. Oke, Bos. Mau enak nih suwi gatore nih. Kene omah. Motor kene cik omahe. Sik. Main bola. Poweteng lampune. Wow. Buka padang sing ini. Oh, Bos. Ya, aku lho, Lur. Montore, Bos. Motor RX King. Weh. Baru, Bos. Lur, montore, Lur. Motor Gus Nopi, Lur. Motor Gus Nopi, Lur. Ya iki motor terabas, Bos. Mening, Bos. Enak, Bos. Montore, Bos. Be makan ya lampune tah. Be padang. Lah sodik iki lah. Sodik iki. Ah, Bos. Piye, Dik? Lancar? Ya alhamdulillah. Ya, lancar. Tidak akan tertukar. Amin, Dik. Sudah terkelakar tidak akan tertukar. Rezeki iki sudah ngono kuwi. Oke, Bos. Padha karo jodohmu. Dan nek wis judune anak tinu ya wis gak apa-apa. Ya wegah to kene kok. Nek jodohmu Ya wegah kok. lah dadi anu lho kowe. Woi ireng kok. Ireng karo kowe kok jadine kelawu apik iki. Lah, kelawu malah kaya kelawu kethek kuwi ta akhire kok. Padha aku kok kelawu ngene kok. Ren. Piye balik ke? Ngopi. Goblok. Iki ya. Toblok WA-an tapi donge tak WA ra kene. Tapi arah balas. Cenang setawa loro. Taruh. Bar tapi wis. Tadi bel toblok. Cak ono. Toblok iki cak on dik wajar. Sopo? Toblok. On. On. Tombok wis ngono kae. Ya terus Wis andalan pet to wis. wis goro-goro kok. Kaya aku lho wis. Bercair, Dek. Bercair. Garo aku caire poro garo. Kok dangdeng musik loh. Glanggleng petang bulan iki sok kapan? Petang bulan Pak Bir. Aku urung. Minggu ngarep kita. Minggu ngarep. Yo muga lancar ngono ya. Kok tanggulane Pak Bir muga lancar. Dalane wis rezekine lancar. Wis wonge Pak Bir nek kono sehat selalu. Plus sesuatu kaya beluk angkrem lho. Iku dik malah ning kono lho. Bos. Ki mau guyu. Jane nyapa to kuwi kok. Ya kena bingung nih. Ora bingung kaos diwalek. Gak bingung. Ngono lho. Iki karo sodik ya dilan sodik congore lho. Kocak mendung lulak. Wis mari. Piye mari piye to? Wis mari. Wong sodik cik. Cik nggo nganu mari sodik ya alhamdulillah. Wih, iki yang kawak lho, Bal. Bobok lho kok. Teko sodik wis mari purung lho, sodik gak loro lho dik kowe. Sing patah lho, sodik wis mari. Lah aku lho kok amin, obatnya rumah sakit jiwa. Iso patah barang ya mau nasi. Kok iso kok nekono lho. Nah, ngono lho kok iso. Kolam. Lah iku mbok pentol lho piye apik malah e.
Nah, Bang, kita juga bang. let's go. Lah aku pedol. Wih kok gue sodik. Kok gue sodik. Reok dik. Lah dik. Gue pentolera. Wes ngono lho vlog sore hari ini. Jangan lupa itu di like, komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.